Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli fi utawi iki iku bab mertelaake maf'ul fi. Wa utawi maf'ul fi iku al musamma kang diarani apa maf'ul fi durfas zamani ing dorof zaman wa durfal makani lan ing dorof makan. Wa durfus zamani utawi dorof zaman huwa ya dorof zaman iku ismus zamani isim mongso al mangsubu kang diwaca nasab apa ismu zaman bi takdiri fi kelawan ngira-ngiraake kurufi nakwu al yauma. Umpamane conto lapat al yauma ing dalem waktu iki dina. Walailata lan lapat lailata ing dalem waktu wengi. Wa gutwatan lan lapat gutwatan ing dalem waktu isu-isuan. Wa bukrutan lan lapat bukrutan ing dalem waktu esuk. Wa sakaron lan lapat sakaron ing dalem waktu sahur. Wa godan lan lapat godan ing dalem waktu seesuk. Wa atamatan lan lapat atamatan ing dalem waktu bengi. Wa subakan lan lapat subakan ing dalem waktu esuk. Wa masaan lan lapat masaan ing dalem waktu sore. Wa abadan lan lapat abadan ing dalem waktu selawasi. Wa amadan lan lapat amadan ing dalem waktu kang bakal teko ing dalem zaman kang bakal teko. Wa kinan lan lapat kinan ing dalem waktu iki ing dalem mangsa iki. Wa aman lan lapat aman ing dalem waktu setahun. Wa sahron lan lapat sahron ing dalem waktu sebulan. Wa usbuan lan lapat usbuan ing dalem waktu seminggu. Wa saatan lan lapat saatan ing dalem waktu 1 jam. Wa dorful makani utawi dorof makan. Huwa ya dorful makan iku ismul makani isim panggonan isim makan. Al mangsubu kang diwaca nasab apa ismul makan bi takdiri fi kelawan ngira-ngiraake huruf fi nakwu amama. Umpamane conto lapat amama ing dalem ngarep. Wa kulfa lan lafat kulfa ing dalem guri. Wa kudama lan lapat kudama ing dalem ngarep. Wa waru'ah lan lapat waru'ah ing dalem guri. Wa fauqa lan lafat fauqa ing dalem dhuwur. Wa takta lan lapat takta ing dalem ngisor. Wa ingdah lan lapat ingdah ing dalem sandinge. Wa ma'a lan lapat ma'a ing dalem sertani. Wa iza'ah lan lapat iza'ah ing dalem madhep. Wa kida'ah lan lapat kidaah ing dalem madhep. Wa tilqaah lan lapat tilqaah ing dalem madhep atau ing dalem sandinge.
Wahadi salah satu utawi iki lapat ana telu. Lapat isya'a kida'a lan lapat tilko'a. Iku maknaha utawi maknane hadi salasa. Iku wakidun maknane kang podo. Jadi lapat isya'a kida'a wa tilko'a itu maknanya sama. Wasama lan lapat sama. Maknane ing dalem kono-kono panggonan. Wahuna lan lapat huna. Maknane ing dalem kene panggonan. Wajami'u asma'i zamani. Utawi sekabehane pira-pira isim zaman iku takbalu. Nrimo apa asma. Wajami'u asma'i zamani utawi sekabehane pira-pira isim zaman iku takbalu. Nrimo apa jami'u asma'i zamani anasba ing nasab ala dzarfiyati ing atase netepi dadi dzaraf la farqa. Ora ana beda iku maujud fi dalika ing dalem mengkono-mengkono takbalu nasba ala dzarfiyati bainal muktasi ing dalem antarane isim zaman kang ditentokake. Minha saking jami'u asma'i zamani wal makdudi lan kang diwilang-wilang wal mubhami lan kang disamarake. Wa nakni lan ngersakake sapa ingsun bil muktasi kelawan isim zaman kang ditentokake ma ing lafat ya kok kang tumiba apa ma jawaban ing dadi jawab limata maring lapat mata. Wa nakni lan ngersakake sapa ingsun bil makdudi kelawan kang diwilang-wilang ma ing lafat yaqau kang tumiba apa ma jawaban ing dadi jawab likam maring lapat kam kal usbu'i kaya contone lapat al usbu'i ing dalem seminggu wasyari lan lapat asyari ing dalem sebulan. Takulu ngucap sapa sira ing lapat iktakaftu usbuan. Iktakaftu itikaf sapa ingsun usbuan ing dalem seminggu. Wa nakni lan ngersakake sapa ingsun bil mubhami kelawan isim zaman kang disamarake ma ing lafat layaqau kang ora tumiba apa ma jawaban ing dadi jawab lisaiin maring sewiji-wiji. Minha pertanyaan saking lapat mata lan lapat kam. Kalkini koyo lapat alkini ing dalem sak mangsa. Wal wakti lan lapat al wakti ing dalem sak waktu, ing dalem sewaktu. Watakulu lan ngucap sapa sira ing lapat jalastu kinan. Jalastu lungguh sapa ingsun kinan ing dalem sak mangsa. Wa amma asmaul makani lan anapun utawi pira-pira isim panggonan. Fala yang sibu mongko iku ora kawaca nasab minha saking asmaul makan. Ala dzarfiyati ing atase netepi dadi dzaraf illa salah satu anwain angin opo ana telu pira-pira werna. Al awalu utawi kang kawitan iku al mubhamu isim makan kang diserufake. Isim makan kang mubham atau kang diserufake ka asma'il jihati koyok piro-piro asmo arah asiti kang ono 6. Wahia utawi ka asma'il jihati asiti iku fauqa lafat fauqa maknane ing dhuwur wa takta lan lapat takta ing dalem ngisor wa yamina lan lapat yamina ing tengen
wasimala lan lapat simala ing kiwa, wa amama lan lapat amama ing ngarep, wa kulfa lan lafat kulfa ing guri, wa ma lan lafat asbaha kang nyerupani apa ma ha ing ka asmail jihati asiti, lapat fauqa takta ila akhirih. Wasani utawi kang kaping pindho iku asmaul maqdiri, pira-pira isim kang duduake pira-pira ukuran. Kal maili kaya lapat al maili, maknane sak mil 1000 depa. Wal farsaki lan lapat al farsaki 3000 depa, berarti al farsak itu 3 mil. Wal baridi lan lapat al baridi 12 mil, berarti 12.000 depa. Naku sirtu milan, umpamane conto lapat sirtu lumaku sapa ingsun, milan ing sak mil, wasalisu utawi kang kaping 3. Ma iku ndorof makan, kana kang ana apa emah iku mustakon, kang mustak atau kang dipecahake atau kang ditokake, atau mustakon asal cithakane iku mustakon asal cithakane tatawa kang ditokake atau kang dipecahake, kang mustak ngono wae, kang berakar. Min masdari amilihi sangking masdare amile emah, nakwu jalastu majlisa Zaidin. Umpamane conto lapat jalastu lungguh sapa ingsun, majlisa Zaidin ing dalem panggonan lungguhe Zaid. Wa qala Allahu ta'ala wa anna kunna na'udu minha maqaida lis-sam'i. Lan dawuhe Allah Ta'ala surat Jin ayat 9. Wa anna lan sak temene kita iku kuna ana sapa kita iku naudu lungguh sapa kita minha saking langit, maka ida ing pira-pira panggonan lungguh lisami krana ngrungokake. Wa malan dorop makan ada kang liyakake apa mah hadi salah sata ing iki ana 3 al anwa'a ing pira-pira werna min asma'il makani saking pira-pira isim panggonan, laya jusu ora wenang apa ing tisabuhu kawaca nasope emah alat dzurfiyati ing atase netepi dadi ndorof, fala takulu mongko ora ngucap sapa sira, fala takulu mongko ora bisa ngucap sapa sira ing lapat jalastu al baita, tidak diperbolehkan, harus menyimpan dhamir fi. Jalastu lungguh sapa ingsun al baita ing dalem omah, itu tidak diperbolehkan. Wala solaitu lan ora oleh ngucap ing lapat solaitu al masjidah, solaitu salat sapa ingsun al masjidah ing dalem masjid, itu tidak diperbolehkan. Wala kuntu lan ora oleh ngucap ing lapat kuntu atoriko, kuntu ora ngadeg sapa ingsun atoriko ing dalan, atoriko ing dalem dalan, ing dalan. Walakin humuhu lan tetapine utawi hukume mah, hukume ndorop makan ngono ya kena ya, hukume mah iku angtajura yen to ngejirake sapa sira hu ing emah bifi kelawan huruf fi. Lah kapan jalastu fil baiti itu diperbolehkan, tapi lah jalastu al baita tidak diperbolehkan. Tunggale sholaitu fil masjidi itu boleh, kalau sholaitu al masajidah tidak diperbolehkan. Ila akhirih. Wa qauluhum utawi dawuhe wong Arab
dakoltu al masjidah. Wa qauluhum utawi dawe wong Arab iku lapat dakoltu al masjidah. Dakoltu mlebu sapa ingsun al masjidah ing masjid. Itu menurut wong Arab. Wasakang tu lan meneng sapa ingsun al baita ing bet. Mangsubun kang diwaca nasab apa ndorof makan apa mah ngono ya kena ya. Alat tawasui ing atase gawe leluasan ikan gawen-gawen termasuk gawe leluasan gawen-gawen tik waca nasab. Bi iskotil khofidi kelawan gugurake huruf jar lafat fi. Lafat fi itu digugurake. Dadi wong Arab iku gawen-gawen. Lapat dakoltu al masjidah. Wasakangtu al baita. Dadi diwaca nasab ing atase gawe keluasan. Ing atase gawe leluasan kelawan gugurake huruf fi. Itu ucapane wong Arab. Dakoltu al masjidah wasakangtu al baita. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.